Sukarni. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Assalamualaikum, Bu, Ibu, Ibu Sukarni, sini Bu. Setiap hari kan biar aku di sini. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mbak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mbak. Bu. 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 Assalamualaikum, Bu. Assalamualaikum. Bangun apa, Bu? Selamat pagi. Tidur, toh. Bu. Ibu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, bangunlah, Bu. Oh. Di lutahe lho. Binarang, Ibu. Ibu, ke istirahat. Iya, wis seru iki lho, tok-tok. Totok bareng. Wonten yogane, Bu. Totok ambek aku. Kalih mantune, Bu. Ambek Totok. Iku Totok. Wis. Iya, Bu. Nek piye kabare? Ibu istirahat. Istirahat. Tapi iki eloro. Apa nih? Iki eloro. Kenapa kok eloro? Petan. Apa tuh? Ini udah petan. Ngomongnya lagi gini ya. Tis. Nah. Tis, enak ya? Enak, alhamdulillah. Ini saya cerita-cerita. Ya apa ceritanya? Sebeliannya Andi. Nah, ya mau mulai gimana? Perutnya sakit. Terus aku ga bisa ngomong ake. Apa? Aku biar senang. Anakku. Oh iya lali. Anakku udah kumpul kan. Iki mantune. Ganti mantune. Apa? Enggak apa-apa, tapi lu hati itu. Cukupan anakku. Ini, Bu. Ojo enggak sakit. Ini, enggak apa-apa. Ojo enggak iya nanti. Ini, Bu. Anakku di ruang ape. Ini. Ya. Ini, Bu. Aku restui. Tapi ojo pisan-pisan enggak sakit. Ya, Ibu. Ayo, Yone. Ibu seneng deh anak kayak kue ini. Ngapuru ibu gak tau iso nyeneng ke awak lo. Udah susah. Aku rame. Ibu mbak pante kue sate. Kudune iso tuku, iso seneng-seneng. Tapi malah melu
ibu kerja. Lapor ibu neng. Ya. Kamu ya oleh urip kudu sing bertanggung jawab. Neng saiki awak nulis bahagia ini neng tak celok neng. Rual aku bagi. Orang dalam neng sak ini neng. Alhamdulillah neng. Ibu gak kepingin temu bapak. Kepingin. Terus lali lali apa ora gelek dilokno bapak. Dilokke rak lali tapi rupane bapakmu aku lali. Aku lali. Kelingan yo kaya wis ana tapi aku diseneni terus tapi rupane lali. Coba aku diseneni bapak yo apa sih? Dijenengi ibu enak masak kurang enak. Kurang pas ditoto sing bener. Lapa kok nangis? Sedih. Lapa kok sedih? Ya aku pas loro iki mau lho, aku tadi trenyok. Pas awakmu ngenali iki mau lho, Neng. Ngenali sapa? Bojomu sing anyar iki. Lah piye nandi? Lah piye nandi? Ya iki kan koyo iki namane aku nama iki tapi koyo pas ibu trenyuh aku rasane. Lah sing piye nandi? Sing ayo kuwi aku dadi kepikiran awakmu wis sakit. Ngerti aku. Wis tak ampet-ampet ket mau. Lah aku ngampet. Ya aku ngerti itu keiris ngono ki lo atimu. Keiris apa? Alah, kowe loro ati kok, Ning. Ngomong ora. Ora. Ora luka iki lho, Ning. Tapi awakmu mesti nyoba koyo wis ra popo, wis ra popo. Iki kok piye saiki? Bingung apa ora karo Toto? Kaya samat-samat aku kaya bahagia nama teh iki. Ibu eling total mendol eling enggak eh yo lali kabeh teh wong teh iki teh tidur ninya tapi kaya ana bahagia alhamdulillah apa melu aku saiki terobok ya. Ada awaknya. Kenapa bisa kore berarti? Ya iyalah, si kore sehat. Kadang orang lesu-lesu anaknya kok ya bisa kore. Ya bisa, om aja dengan nanti bayar. Ya ibu yang sabar malah mesra ono dikit. Perut alai bapak ngamuk-ngamuk dong. Ngerti aku tak diseneni. Wis nyek duit mung titik disenen-seneni. Mosok sih? Ayo, tapi kan tukaran ambek aku. Bapak. Saiki sesuk muni-muni ora. Saiki sesuk. Gak iso ngomong lagi, Bapak. Heeh. Muni-muni Bunda. Siapa ini? Bapak mungkin ganteng tenang. Iya, jadi ganteng aja deh. Tapi aku bentina diajar sama bapak. Iya. Lagi soal. Hah? Lagi soal aja. Iya, bentina diajar. Lagi ngedu si bapak aku diajar lah ini aku bentina. Eh, saya tahu lah. Tak takoni. Saya banyak ingat lah. Karena bapak biar ini aku kisah itu ya apa. Rupanya ya lali, tapi kisah ini saya tak kerekam banget sih, aku sok diseneni. Tapi barangnya neni ya kaya gelong itu loh wong itu.
Tapi rak gelem ngetokke. Heeh, jane bar nyeneni ya kaya gelo tapi kurak-kurak kaya bertahan ngono iki. Sajane ya gelo bar nyeneni. Ya wis. Ya wis. Ya kok ibu seneng. Ibu seneng enggak lah iki. Ibu seneng sekali. Setiap sholat ajak bareng. Iki ora susah sing iki kaya ana bot. Kok beda? Kok beda? Bebannya benernya diajar ya Bapak. Walah, rak enom, rak tua, gaweane ngajari. Kapan genane ku? Ya mbo. Tapi rak genang malah awet urek. Iling di Lampung ya apa ibu? Yang di Lampung ya apa is? Iling apa? Rekoso. Aku sing kerekan ki uripku rekoso, tapi aku mesti bersyukur. Rekoso tetep bersyukur. Bersyukur. Nah kowe nek tak kandhani sok ngeyel mbiyen. Paling wani iki. Wis wegah ya wegah nesu. Iya. Tapi nek ibu nek wis rupane sedih iki namate mburi mesake nyek gek ditulung. Gek dibantu. Sing dicak soro iki pian yo. Iya. Wis iling-ilingan kula iling alon-alon kula iling lek gak ngono. Seneng namate bungu yo ngene. Iya iya. Setiap sholat tak bareng sholat. Ya bu ya. Ambik Tian, ambik Selamat, ambik Agus, mesti berempat. Tapi ya ojo enak-enak. Ya apa? Ibu seksa kuburnya piye? Seksa kubur tetap ono. Lambian ibu urusan agama kan kurang lho. Iya. Wiris zaman biyen kan beda karo saiki. Biyen mung pecarane le penting anak iso madang kabeh, kerja kabeh, terus tuntunan agama ra ono. Biyen mikire le penting dadi wong apik ya munggah swarga. Jebule salah kabeh. Nek ra salat ya tetep diadili ning kubur. Tapi alhamdulillah ibu wis ngelewati iku. Mung kok iki ana tancepan mau tapi alhamdulillah wis ra apa-apa iki. Apa seksa tetep berlanjut ya ning? Ya mbo ora melok-melok aku. Aku kok kadang kaya lara, lebare penak. Tapi ora seneng mendi ya ning. Si pertama itu. Iya. Si pertama itu ya Pak Noe. Pertama pas mlebu ning kubur kuwi. Ditakoni ning. Dadi nek awake dhewe mati, iku wis ra iso weruh-rugone. Wis ucul, dadi sapa wae ning kono sik nangisi. Sing sedih mbuh jasate diapake ra ngerti. Iku dijikuk munggah ning atuh ning dhuwur. Diperlihatke surga karo neraka. Neraka ngeri ning. Ngeri tenan. Surga api. Lebare nek iku apa? Aku cerita. Iki anu yo, setiap arwah sing kita tarik, lek kondisine anu pas kurang pas hadi opo ton, lah saat aku tak jadi kene kok tambah kok jadi guyon omong-omongan dhewe. Yo penting kok aku. Lek arwah selama ini yang kita tarik, terus ternyata enggak tidur nyenyak, terus mbok dadi siluman, mbok dadi inu, iku malah ingat semua. Iya kan? Misalnya lah, kalau yang enak kan, memang lebih merasakan kenyamanan
anu di kuburnya, jadi sudah melupakan loh aku wong tidurnya gak enak kok ya lebih makane. Menikmati. Lagi ibu tak jauh kok yo nyambung sih, nyambung. Cuma enggak sedetil karo sing kita tarik pada waktu anu apa jenenge? Kita tarik tadi ngene, tadi ngene, tadi ngene. Nah, iki sing golongane Mbak Jairi ling Mbak Mak Bu Mbak Jairi, Mak Sani. Anu iki kan tak tarik urung tau tak tarik, le ibu kan tak tarik. Agus Bian selamat tak tarik kabeh. Selalu mbek aku. Adine gak jauh mbek aku. Kabeh mangane beda. Wis ya Bu ya. Gantian. Ora yo diusir lapo, sarmu. Pancet ta. Toto. Kok wis dikon lho nek itu kepenak karo awakmu kan karep ketemu. Mbek aku kan bedino petuk. Terus nek iki kan ora. Urung sale mau ayo. Wes. Kapan? Loh, wes masak karo ibu. Mali. Loh, iya ta. Di pian senengane dimasak nopo yo? Asa anane wong ra ndek opo. Kulo sing dereng nate dimasakne. Kulo sing dereng nate dimasakne jenengan. Dereng nate panggil. Dereng nate panggil jenengan. Dimasak opo kabeh? Ora ana opo-opo kabeh masak. Nggih. Ya sakanane to. Sakanane. Lucu pertanyaane. Yo pe eling. Eling jangan bote, suka bote ngono eling. Aku eling kok aku susah dia. Oh, ilinge nek susah. Oh, mek ilinge mek iku tok. Iya. Ngiling-iling liyane sudah enggak. Iya, iya. Angel yo kon ngiling-iling yo. Aku wis kepena. Wis kepena. Doane anak wis keterima kabeh ya, Bu. Alhamdulillah. Anake lanang, anak soleh kabeh. Wis benah kabeh saiki. Aku kabeh. Tak tukokno omongane sampean piye nopo. Kok adike engko ya angkatan kabeh. Sing sekolahno sapa? Wayahe sampean nyekolahno aku sing nyekolahno kabeh. Oma tak tukokno kabeh. Ngerabi tak rabeno kabeh. Sampai nglairno aku kabeh. Menyusui. Aja ngomong ngono ning aku dadi bersalah tambahane. Lho ya ora wong kenyataane ngono. Iya, aku dadi ngrasa ora. Kok mobil ra tukono kabeh. Ya wis rezekimu iku ne. Kan malah tambah akeh rezekimu bantu-bantu. Kok tambah puret? Tambah puret opo tambah mulu. Ibu sekarang ya gak usah mudi gini bendito. Iya, aku ki wis ning gonke. Gini bendito. Salat di bendito bareng. Wis Bu, mulia Bu. Wes iki. Wes. Nama tok iki lho kan suwi gak tau petuk. Gak ero. Pagi ya aku nek namat ke iki ya. Tempat iki tidur kok. Wes ya Bu. Assalamualaikum. Iya kawan. Iya. Wah itu tadi ibunya.